Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sulap ya teman-teman, sore-sore arep nenggone budheku karo ngowahi duren loro. Loro cilik-cilik rita ya teman-teman, ben roto, soale kan banyak yang mau dikasih, jadinya sedikit-sedikit aja ya, penting bisa merasakan nikmatnya ya teman-teman ya. Jadi ya mau ngasih duren lo tak lebok nih tas, soale lek digowo karo tangan ndak kuat, engko ndak nyeblok sikil loro. Ki aku karo mamaku ya seperti biasa teman-teman, sama mamaku. Sore ki mau cuacane panas, jane mau ki rada-rada mendung gitu ya teman-teman. Tapi ternyata ada panas-panasnya juga. Aduh, sampai keringetan. Jadi kita nanti lewat jalan sana ya teman-teman. Seperti biasa, aduh, seperti biasa kita naik di atas sana. Kayak mamaku sekalian makan wedhus, soale wis jame wedhuse mesti gerok-gerok lek roh pakan iki lan. Ya mamaku. Karo makan wedhus. Nunuk aja melok lo Nuk. Itu namanya Nunuk ya teman-teman. Aja melok Nuk. Mak. Nunuk piye? Dilepok nih. Nunuk dilepok nih ngomah sik. Nunuk. Nuk. Hei. Ki Nunuk. Awas, awas. Ih. Nunuk mesti polah, Nunuk mesti polah. Nunuk mesti polah. Digendong ra gelem. Digendong ra gelem mesti. Masuk rumah ya Nuk. Masuk rumah. Nah, ngalehes. Jomelu, jomelu. Oke. Biasa ya teman-teman Nunuk. Lek ada orang pasti ikut sama kayak Toto. Toto yang ngono. Nek enek wong miser apa meneh aku ya. Kalau Toto kalau lihat aku pergi pasti ikut. Ini tadi enggak tahu anak ini. Paling ngejer rumah mama yo ada. Aduh, jangan keringetan. Kelihatannya dingin ya, karena memang daerah pegunungan itu daerah dingin, teman-teman. Tapi ya gitu. Sekalinya panas ya untuk. Jadi podo wae sama wong kita aja ning rumah. Mau durian kula nemu ning ngene lho teman-teman ning dalan. Ayo, duriane ning dhuwur. Ning dhuwur, ning dhuwur. Kae saiki makan ning wedhus mamaku sik akan. Kae to, kae to. Namanya Mek-Mek. Ini kan tak panggil Mek-Mek. Mek-Mek. Mek. Mamam. Ayah kono, ayah kono, ayah. Kesit banget ini memek, mek, mek, mek. Namanya mek, jadi aku panggilnya mek, mek. Ngemek opo, mek kewek. Kayak orang Jawa bahasa. Ini teman-teman aku tadi neluru duren, itu durennya banyak. Ceplok, blup. Terus tak pagi-pagi durene durene mantan ambune wis ambune wangi ya teman-teman, karena durennya kan jatuh dari pohon, jadinya matang di pohon terus jatuh. Jadi kita lewatnya atas sana lho, kita lewat jalur atas. Bismillahirrahmanirrahim. Mergo angin, mergo tuwek. Iya, sing lewat. Wah, cokot jengklong, Mak. Wis cokot di jengklong teko kene. Dia ceplok ya duren, nunggu aku lek lewat. Durene tak mau nunggu aku lek lewat. Mama.
Hihi. Mamaku sing ngedurin. Lewate munggah dan munggah. Jahe ini lemu. Wah, tandurane sapa lho iki? Lemu sak suka-suka teh. Tandur apa tuh? Tandurane lemu sak suka-suka teh. Wis teko dhuwur. Ayo main nang isor. Wis teko jalan. Jalan raya. Jalan raya ya, teman-teman. Siapa yang lewat? Siapa yang lewat? Halai. Sapa mak ngarep mriki? Mbok. Adek ndak kena telak kucing. Nyampe jalan raya. Bukan jalan raya aspal ya, teman-teman. Nah, di sini jalan rayanya ya seperti ini. Bukan aspal. Asli palsu. Panas sih. Silam. Bu, apa kui? Waduh. Kok. Ono lubang sumur itu. Kodoke iki nang ngisor kono lho. Karo muni ngok. Aku enggak bawa. Enggak. Hah? Motor? Ya. Aku enggak bawa apa? Tongkis ya, teman-teman. Lah kuwi kayune cek utama, Mak. Apa? Kayu. Nggih. Belum ada. Sudah lewat. Sare. Wis nang dhuwur. Tuh, Mak. Sopo. Halo, Lere. Cari lombok. Cari lombok. Karek midi lombok iwong. Lombok iwong ritek rapopo. Lah, kaya Pak Mula bong-bong apa? Dalane anyar, teman-teman. Dalane anyar. Lewat dalan anyar. Memasuki jalan baru. Sak glintir ngalor ngidul mingkar rumah mae. Aku ya ora mirip ya. Lah aku mirip sapa? Mirip tanggane ya. Oh, Kak. Apa, Mak? Suket. Nih? Suket? Apa ya doyan ini? Apa yang ini? Togoan ciri-ciri itu. Marah itu ya? Iya, raketok. Lewati hutan. Jalannya lewat hutan pinus loh, teman-teman loh. Ya, hutan pinus. Seperti biasa ya. Pasti teman-teman sing nyimak video aku, sing selalu nyimak videoku mesti pernah lihat ya. Aku ini mau ke rumah siapa? Yaitu Bude Jaitun. De Jaitun namanya. Tuh. Gak bawa tongkis, pakai tangan. Masyaallah, panas sekali. Dan malah raiku sak HP. Kalau enggak pakai tongkis kan deket ya, teman-teman. Jadi muka es lebar. Satu layar penuh adalah wajahku. Semoga. Bekas nyamuknya banyak. Lah aku kan golek kaos kena amung iki lho, Dok. Buat aku ndek. Rupane napa? Ngene. Masin diweh nek Yani. Udah, teh sing tak nek Yani. Oh. Tinggo bapak engko. Tinggo bapak engko. Ora. Eh, bapak ora. Pakai ayu, Mak. Garing yo. Garing minggu.
Nyaring ku juga apa? Ya. Kuwi carang-carang akeh. Kayu bakar. Brutuk soalnya. Ah iki yo mbok budek wae nek ora. Wih, jambune, Mak. Jambu. Minta. Jangan mateng-mateng loh. Jambunya banyak teman-teman. Tapi cari mama orang lagi. Ayo kita lihat jambunya. Pongi raya nak ismas tu. Kita lihat jambu. Masak belur. Masih. Jambunya utak banget. Sana, kira mak muatang mak, kira mak. Apa ini aku tu? Mak. Enggak ya. Wah ketut. Temunya anu asam. Rane. Rane. Ayo Rane. Rane. Kita ikhmo. Kita mau bertamu. Kemudian ini Rane. Dizik. Malah. Ini nih pe. Ini nih nih di batu. Aku datang. Rumah kita tu. Ini tu kan orang kelakar ya. Kenapa dia? Kenapa? Apa pun? Kenapa? Ada di rumah. Tapi orang tak ramai rumah. Dengar macam suruh mau pakar. Macam tu. Tapi macam merokok atau termarai. Lanun. Gagagan. Aku enak jambu ni dek. Pengen kau berontok kan? Wah enak betul. Orang jambu kan jangan tirau. Wah, kau tak mungkin dengan jambu. Kau ini pedangmu. Kau masih kau ngumah apa kau nanti? Enggak dek. Kau kau rabu angin ini kan? Cepuknya apa cepuk? Ini cepuk. Cepuk itu cepuk. Wah, bayinu dah. Caranya apa tumben nomor iki? Caranya pasos niki lo. Pisang. Ada bayinu. Cuma no, cuma kalau dah minum rong ayam setengah. Apa lo rong ayam setengah? Kacang. Lagi marah yang ni. Rong ayam setengah jur. Sepiro. Dan nanti. Jangan lepas. Buteng. Pak. Pak. Lawan ini. Pak. Minyak kami yang karena suas. Mau tunggu menahan wir. Wah lah. Rong ayam bukan banyak mak. Rong ayam. Suas apa rong ayam kilo. Iya. Nek sulas. Sulas karo jaminan. Sing tuku. Iya. Aku iku jaluk kuwi ae koyo ngono. Kene. Delok apa anu jenengan mangan kuwi. Wis. Kebun. Biar masane wong masane atine. Wong kebun teman-teman delok. Kok jaluk gedhek kok ora jelek. Jelek kok. Ra desen lho kok ora jaluk panganan gedhe. Rebung. Arep nyanti. Dolan. Ah, seneng dia wis kerja ulang dulu bang ki. Ulang. Nanti tambah lagi nih kiala. Wong loro gula kali. Si tore nih si tore nih rumah yo kerusen yuk. Kerusen apa deh? Tempe pete. Tempe pete minta. Soalnya pete nih barang sampean gue masak di pete. Pete kulingnya ididin ke telur lonjor. Eh, pengen mama mesing anu kok. Aku ramangan yuk. Ya lah. Kalau nak, nuneng kalau rohis itu ser. Orak aku rasa dulu, pokoklah sama aku lorok kabel yang kerasa ni. Kalau tu kok lupa, aku rasa meramangan lek. Janji. Orang dua tak kui. Janji nyirik. Orang dua. Iya maksudnya. Orang dua. Kalau ni betul. Jam yang kalau sumpah sendu. Ya Allah. Lalu apa semua nak mangan ti? Ya mai kono.
kono. Jamane piye sik nak? Lah ngono kuwi lek adaan kete ira engko gegendar katon ning mangan ora diwe. Oke nang bawang. Salah lek. Jereke lali-lali. Padange nang bawangan. Nggih sak sak anu opone anyaman bambu ning kene jenenge gedek ya to. Pawone gedek ngene kok. Sak rikuan. Soting mo soting. Soting mo soting. Soting. Perong, perongnya sakit bos. Siti boy jadi lepas jadi sakit resek. Abang, nentek ni, ni gue cuma no, kau nentek ni kau tua. Apa pak? Perong. Ya. Bangun aku bilang aku jalan cara ejo reneng kok. Nentek itu mesti jalan film lagi. Jalan film lagi. Kira masamu kan kayak kau dah tahu ingoni. Lagi oke alak kan aku. Kalau masih lagi mau ingoni ratinya itu. Kena nanti apa juga? Apa iya? Tuh kurang setengah loh. Kena ni aja kelan. Ya kelan toh. Dia luar arah kelan. Apa iya? Kelan apa ya? Gini. Kita ngin campuran ini. Ma beramal. Ya aku berangkal ini. Eh iya. Kan kita lah yang mana gue. Eh? Ya kan? Nah iya we. Tuku lho, aku tuku. Wawang lho, wawang. Ya bu jambunya manis dari lili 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 manis apa? Nanti gambar intan biar tak ngerti intan? Intan enten mbah nanti tak ngerti jambu piye gambar YouTube loh bule ini jenangnya di YouTube iki sopo sing nyapon ewan-ewan ku sirene sok bodho iki ya apa lha wong elek iki nang YouTube iki wong elek lho yem golek wong elek elek wong ayu ra ya ra doyan lek ayu koyo busuli mo busuli ayu akhire lek elek semute aku ki ngono ora ngono iki lha lek ngono lek manu nang mahku barang kae YouTube lek ngono. Nggih, ya iki sing ngancang iki sapa? Omae elek. Halo, Bude. Halo. Halo, arek ngono. Awane Bude lho jelan kayu rupar. Kayak kayu bakar, rubakan. Ya mboten omah sing api. Ya rene iki kene telu dino kek iman. Tapi urip ayam. Iya, urip ayam ayam. Penting sama am. Iki sore. Isine wong gunane mangan. Iya. Arepetas iki. Isine kur mikir mangan wong ngene ngene. Sias dipatahi nyabu aku. Umbani mau dipatahi are sewan. Lho lho. Mulih sapa? Umbani. Umbani ki sing. Kok kalen. Sapa? Ora iki. Eh urung. Apa enek sing ngemeki mau? Anake engko wis saiki. Eh. Anake Joko. Anake si Ambar. Lah setua apa nom? Lek kok tekan jaitan ning roh ora. Aduh kaya ora diweri. Lah kira karo aku padha ta yen teko. Karo karo tai. Dikoman. Tai. Ya tai. Ya tai. Tai tai. Kaya tai kaya tai itu. Yo berbibe jagung janggelan enak jagunge nandi? Jagunge lah jare ora terus lawis tukane ban motor nek goleki. Yo. Sing janggelan iki? Iya. Janggel. Lah ora terus lawis. Dibong enakne. Iya. Sing geni. Lah kok 175. Lem duit, lem nyuruh siro. Rong gelas, wih rong gelas. Lah barang rata rabu. Kata si orang aku tuh. Oneng rabu. Aku lah. Aku nandur setengah gelas. Kau orang sak sak harus sak poncat. Iya oke. Rong atas piro, rong atas lagu. Iya iya. Rong atas telur. Kaya nandur ya kebunan itu tiala sesera Allah. Boh rasir siran. Jasa lewat podoran nandur apa apa ngarep mana? Tahun ngarep. Mana yo tetep beras, malih tumbas. Tumbas piye lho iki sih? Kebunan ra ditandur apa-apa sing tumbas piye apa? Lah kuwi aku ya putrek. Wah sak putrek lho no. Kok malah si ae dak. Ini rintan no. Ora sampun. Lah tak tak tua apa nyonya mulak mau putrek ngono. Belok-belok putrek. Abali ana pendang endang tandur. Tereng. Besar endang. Tereng mendakin klik itu kayak kok. Amin.
Niki mlecingmu lho, Jul. Iya, terana wis ngerti. Lek Yuli kuwi mlecing. Lah kok ora rogo lho, Yu. Kare ora gawe pentol ngono sing garing. Sing garing atos. Lah jane ngono anu atos ya doyan aku. Nyok. Ora tau wis ana aku pentol garing tuku kae wisan. Lah iya to. Bapak pian kalau wis ora tau mulih gek tuku ngono. Jane sik atol ora? Ya bakule tetep enek kan bakso, bakul bakso bengi. Lah iya kae ra tuku kowe kira tuku apa? Ya bajak kae wis ora tau terahno minyak. Ah, kok sedek kok mae kuwi. Baru-baru ngene bibit. Ya toh, lek kono kan najan nongkir ngene bibit kan atau bergare datar to. Ora munggah medun maksud. Lah iya, Mak. Ora munggah medun lho malek kono. Lah iya, dadi adoh mae. Roto kabeh ora. Lah kowe ra kipune kono. Hah? Ora kipune kono. Napa kipune? Sing ngene penak. Ngombe wedang mesti gunung ae, Mak. Mangan-mangan yo ten, godhongan. Iya, mangan-mangan godhongan ra tuku sing asing arek njaluk. Nggih. Layak, layak aku ana njaluk. Cuma 5.000 tangan ibu nek hilang. Tanggul tanggamu kabeh. Ibu nek hilang sama yo. Fufu tak. Direning ngono aku. Lah kok ora iso nyanggone ibu putut bareng nyang apa arep? Eh, kuwi jebol lungguh. Lah ya iPhone ana wis mati to. Putut mrayan to? Heeh. Uyun uyun. Lah tesnane rampet. Buka segone mbok dhe. Tung coto ya lho. Kalau ni macam apa? Sekolah. Biasanya kan lagi goreng sekolah diul. Orang ni. Sekolahnya tereng banyak ya teman-teman. Besok penuh. Jangan ni yo kayak mau oseng mie. Mak gaya wedian. Gini lu. Wedang lu. Ini. Aku harus kan kacang harus tempengku. Jadi dan karepmu. Karepmu. Sulap. Oh terima kasih. Wis tekok kene wis ngombe we dan kita teman. Ah bocah panas. Ora kulo tak jaluk kabeh. Leh marmolo piye. Alah gek kowe arek iki rekod. Oke terima kasih teman-teman tak tutup videonya ya. Tak njaluk. Regane amit. Mergane wis panas. Kan? Sulap ning jero ya teman-teman ya. Arep tak tutup videoku. Terima kasih sudah menonton perjalananku ke sini ngasih duren kepada Bude. Woi duren Bude ya wanenge ya kur cilik-cilik tapi sing penting roto. Oke alhamdulillah wis tersampaikan. Oke. Dek besok-besok insyaallah aku mau ngevlog ngasih duren ke siapa gitu ya. Tunggu video selanjutnya. Terima kasih teman-teman sudah menonton video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu. Dah. Okay.